Siti Sundari. Meski nunggu selikor kuwi kanggane sapa kondo? Iki cerita. Iki anjuran kok. Oh, anjuran to. Kuwi lho kabeh karan biru. Aku wis tau dianjurke nganggo lingkaran biru malah manak meneh. Nganggo lingkaran biru malah tuku holah-holah.
dewe. Tandangi, ye ye kepiye,
karo aku ya untuk dia. Apa kowe njaluk tak tukokne kalung sing bandule gedhe wo? Nadian kalung kuning kuning anasasi karo Prana Citra nanging sawangan
Masuk ke Tiro.
buka duren sing wedok meremlek kecocok eri duren. Ah, karo. Sik, anu kuwi mangan nongko lelegan monggene nongko kuwi. Ah, karo, karo. Lah apa kok angel banget. Lagi mangan sate. Aku mau jane ya remune ngono ning dhisik kowe. Dadi ra iso turu gayemi terus mesti kuwi. Kleru. Kok kleru iki? Ora ngono. Lah apa? Ah, kok ora ngerti terus kok. Bingung aku. Lagi tambah mata. Kok tambah mata ta? Pas merinding udelku. Kok kowe banget ten apa? Ah, goblok banget kok aku nyatane. Iki bedak iki ra iso terus. Iya, kok piye? Gendeng sing wedok gangak ketiban gendeng gundule kuwi. Ah, ora tak kleru. Lah apa meneh? Dipikir to. Angel banget ya apa to? Horor kowe engko pikiranmu. Heeh, iki aku wedi ku nek horor kuwi lho. Apa? Kowe ora iso terus lagi ngraci kayu. Ngraci kayu kena ning aja main kayu lho.